Tersenul Butdoyo, Naturi Pambagioo Miujeng, Sugeng pepanggian malih kalian keluarga Kepu Prak Mataram Ngyupjoarto, wontening wekdal menika sampun Sumayo Malih, keparang badde ngaturaken sampeting lampahan Panji Waning Pati perangan sewelas. Carios menika dipun petik saking serat ulam putri, seratanipun sedere Do Purwati Mhum, tuwin Dr. Rahmat Munarsi, M.Hum. Keluarga Kethoprak Mataram Ngayogyakarta e ngaturaken sugeng midanekaken. kepleset to ya Ayo kecoan kok tak nggo ancek-ancek iki piye. sepi koyo ngene. Monggo mau suarane cetho banget iki. Sopo ya? Apa sing grengengan Yung, Yung. Yung, Yung. Eh, yo Aku. Oh ala. Sik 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 sik. Mados mriki. Oh. Sampeyan to iki. Lah iya kok. <laughs> Ambenge-mbenge ardo-dodok dak ganggu. Oh, dadi sing makglodak wae sampehan. Heeh, iku. Sampeyan ngopo oh, ah, sampeyan? sampeyan? Nginjen, e turu kanas tren iki. ngendi ngono, sisih kamar oh, ngendi ngono. <laughs> ah sampeyan si ki njeneng kleru sing dijen gone sapa iki mah? Amone ka jane iki kok nggon kamar kono kuwi kok. Wong sampeyan ki yo aneh, mbok yo dodok-dodok. Kula nuwun. Oh malah engko nek njur disaru dodok-dodok. Sapa kuwi ngono ra dadi kliol aku mah ngono. ancek-ancek opo iki mau? Ancek-ancek iki sing opo iki kecohan iki lho. Duh, <laughs> dadi pote pecah kaya ngene iki nek ditukani ndara putri piye? Ayo Iku anu. Sampian ki ngerti. Disambung meneh. Eh, iki Isara? kembang iki regane larang. Wo. Nek pecah. Bo, Atau, kembang model sak iki kok larang. Ha nah, larang regane coba iki. iki. Sampian setitekke iki kembang iki. Regane, iki. kembang koyo ngene iki? Nge kembang ning Kasatrian ya mesti wae larang to regane. Hmm. Terus sesuk nek mati ya kudu menake lho iki sesuk. ora rasah sesok-sesok saiki tak benake. Angger saiki tak benake iso apa sampeyan nek pote pecah ngene iki. Ah oh, pot pecah rapapa, ora apa-apa angger pecah les duluran tak rapopo to. Ora apa-apa. Terus. Lho sing <coughs> sing baku ki wonge kuwi angger apik pot pecah uka, kok wong um. oh, adol kok ndodok. Wong ancek-ancek kok yo pot. Ah gulek liyane ra ono to. Sampeyan loro-loro ku, kuwi loro-loro. Ah yo loro. Sing loro nggon ndi? Ah yo suku. Soko iki lho. Walah. Sikile dadi kaya ngono kuwi. Deloké deloké dijine delo 5 to. <laughs> Samene iki ambien piro mbiyen? Ha ya kaya dadi ya 5. Ning rada gede sing iki. <laughs> deloké tak deloké lara apa Ayo di Nah. Waduh. Piye? Yeah. Iki biru rem kaya iki tak pijet iki. Hmm. Wah. kene ya pinter mijeti kowe iki ban sumbita. Ah kula mesake ah, nek sampean lara, ndara kanestren lagi sare. Nek hmm, mesake hmm. to ra sing nek sewengi yo jan tanpa anu nglilir. Yo nglilir malah wingi nggih nakoke sampean barang kok. Ya. Loh, kok mesek kok jebulane. Dak dadah aku kowe opo kaya ngono kok gebik iki lha niku kira durono sampean ra cedhak-cedhak cedhak ya men ora apa-apa kowe aku kok dadah demok kok dilerani ambak didemok terus nah ngono kuwi terus didemok terus karo mandore kon terus ya terus ora apa-apa niki ora oh ora apa-apa sampean iki nah ngono kuwi kan nggon ndi ngono kuwi ta yo kene iki Jenengane hmm. ku kok nggih, piyai kok lek grumutan tekan kene iki ya ngopo ngono lho. Merga le sepuh kuile sok grumutan ngono, <laughs> nek isih malah ora. <laughs> nek nah, gelem nah, iki uh, meri pono wong mijet aku. Ora kok le meri, ning nek kaya ngono kuwi diterus-teruskek ora mandeng sapa ta kuwi, sapa ta hmm. aku, hmm. lah entane sesuk njur ngawur. Lho. Sapa-sapa dianu. Danu kapake. <laughs> ora kok dadi sampean -neng. rekano nesu neng kene nesu ora perkara nesune wong nesu ki lak nganggo perkara ana dalaran heeh la kok dadi aku dipijeti karo no Mbak Subito oh. oh. nah ayo kae nek gampangan ngono ku murah dadi oh ora ngono oh nek ngono nganu bae sampean kon mijeti kuwi bae ora kon mijeti aku heeh hmm. hmm. wong mijeti akon wong bayar beres heeh hmm. Aku ki ora mbayar iki karo Sumbito iki. Ora mbayar wong karep kok. Wo. Oh. Wong kok mandeng wis tuwa barang kok gelem. Ah. <laughs> ya mergo tuwa kuwi wong kuwi duwe slera dhewe-dhewe kok. Sampean niku lho. <laughs> Dadi neng kene kok njur karo sapa-sapa. Heeh. Karo sapa-sapa iya, karo sapa-sapa matok. Heeh. Hmm. Uh. Wolu iki meng karo ki ki prasanta niku wau. Wong oh, wis gede tuwa kok dimesake. Jur ngopo ki kok tekan mriki niku enten nopo? Oh. Duh duh, iki ah. kok pecah. Lho, kok pecah iki to ki? Pecah. Niku wau diancik-ancik. Eh, iki iki mengi rak tak ancii to. Ndarene <coughs> arep jagat bondan aku. Wala juga beneran engkau naik juga tamanan iki larang ya e. aku tak ngopo tamanan kau gini Eh, e. jauh tamanan ngopo Bener tau, kalau wau hmm. kondor naik ini larang Neng, karo kereta ini larang iki Bu, hanya kereta aku kan Aduh, kemeng... pupusnya wes kepenyak oh. ini Waduh oh. Itu isauret menang orang ini ku Neng, gaun pupus kepenyak ini Engkau isauminnya ya suwe Jenara hmm. di Amerika nih ah. ah. Wah Yeah. Jenengan ki piye to arep yeah. ngopo jane panjenengan ki arep ngopo kok neng kene gone niku bojoku ki rak keri neng kene wingi tilik mbak yune karo ngeterke mban kuwi mban sumboko lha ora keri pancen ditinggal kok lanjur mapan neng peturun. nek sing garwo ki rak ya neng dalem neng jero pedaleman nek panjenengan tindak mrene ya terus mlebu dadak nginjen barang ki ngopo to nek mm ra -hmm. manah luwe cetha dicedhaki tambane diinjen ora sopan to bengi-bengi kok Lah geluweh ora sopan menan nek nginjen niki. Ah ora tiba wae ora apa-apa tiba. Njenke ana pasale rumah sakne. Pasar ngendi kuwi? <laughs> pasar. Ngingan, ngin. Loh diki tenan kon niku matur tenan, makke nek konangan negara nginjen niku karepe apik opo ala. Hmm. Ngoten? Hmm. Karepku ki apik wong bojoku to, kan aster iki turun neng kene. Karo bojoku hmm. kok dijen barang apa panjenengan ki nek ora niat nginjen to. Ning hmm. mengarep butuh ketemu karo Mban. sampek to kok tadi ta dadi ah, aku kok dadi hanyatan iki ah. mas demo-demo anu ana kok sing marahi sampean lho niki dudu aku lho dong sing betarepan ki rak bojoku to dadi mban iki mban canting barang kok dadi anu sujanan karo kowe iki piye iki kula iki ora sujanan mo ngelingke nek wingi wis ya karo bojoku kula njur saiki arep karo sampean tak elekke karo bojoku kok njuk meremen karo sampean niku lho ki ah hmm ah, anek radi, ra dipateni oh, ya meremen-meremen ngono ya ta oh sampean iki durung njenengan nek kok ora ngerti perkaraane kok wis ndak wae sing ora-ora ngapa wong wedok kok makmek-makmek Loh. Sikile wang lanang sing dudud le'e, nga akum moh, nga akum moh, akum moh. Ayo, le'e jelah terus, mm. haiku nanya kelak, mergaun eki, eki loroh, ngono leh, kupeleset. Sikile lupane kongono, wak. Mandelo, hmm. sikile ini biru, erem, ketindian, toh. Sauru biru? Wah. Wah, huh? oh, naik ngono hmm. sampean ngapusi, toh, eki maulai oh, biru, nga. Awang dudud moh, rak rosa, ngapa, Loh. Nah, Loh, lho, tak pindah, rak rosa, rak Nah, rak rosa. <laughs> Karang iya tak am <laughs> ane ya krasa. Mbok sampeyan iki ora Nek preso bendarane dhewe niku saru. Hmm. Ora apik. Nek seneng karo wong lanang ya njur sapa sing disenengi, hmm. Gak njur matur di dawuhke. Ne, aja bojone kancane kan dhewe, ora hmm. bener, leru. kancane dhewe malah gampang dilimpekke cukuwi. Ah, sampeyan niku. Nah uh, uh, sampean uh. mau sing jaluk dipijeti Bu. Lah senjaluk ki aku kok yo. Jebon natoni bojone huh? kancane. Mm -hmm. Nek mboten kaya sampean pono ndoro kanesrem piye? Huh? Gerah to? Aja kandhake. Tak tak kandha dhewe. Oh, keseneng. Wani nomo sampean engko eh. dijiwiti. Mangke nek kowe nangan ngreso dalem ya didukani. Kulon iku jane ora apa niku wae mung biru. Ora apa-apa sak karepmu ora apa cerak nyono. Doh nyono wong sing weruh lan ora ngerti karepmu. Nek-ne ya mingarani sing kaya mangkono kuwi. Aku we ngarani apa meneh wong liya. Sesuk hmm. mleh ora sah tulung aku sampeyan. ora ura diarani. Apa ndar arep Mau gini ya, si baya dilakoni. Anger baya baya dilakoni. Loh. Semen. Semen kira tudak-tudang ini, kok musti? Yow, yow. Iki, iki mau tak jaluk itu, Iki pijet tono, wong. Aku Iti kepleset. Kepleset. Kulon terkit, ten kulon dalem, Riko. Ten tukang pijet, urut. <laughs> Wak oh pirang-pirang naek ngono. Si diurut, ni ku sikil sampean, buatan, wak urut. Nih kau jika urut, ni nganterai. Hmm. Urut tiba nomor sekat, kena telung dina, kok. Orang-orang, buatan. Si? Di parut ke blambang, wak, karo leng, kail ngeklentek. Mauk ula, naek wan marut ke? Kalo kail lombak kecap. <laughs> Aku di bumbu <bubon> <laughs> <Di bubu> ni. sate. <laughs> bak <mukilu> wujude. Lah moe nek kon marutke ning nawes kula ora ora arep nulungi. Monggo hmm. ah, oh, <tuk> <rata. tuk> <tuk> <Wais, tuk> sing mandi ki nek dimamahke lho. Heeh. Nek dipopokke. Gambange niku dimamahke. Mamahke jur kolu. Sing nandiki ilune kok. Oh, rak ngono. Wes wes ora karo sumbeta kan. Pote dibenakke riyih. iki? Kula golekke iki di cembloke ngen pot mesti ng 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 dibenake male. Aku arep abdhi Ayo sing goleke kowe. Lah nggih kula padhos kowe. Iye, eh. kono. Ora kowe golekesi pote. Ah, arep nimpekke meneh. <laughs> Ora karo karo ngetke kene. Ha, <laughs> ana ra <rabru> ngarep kok jenengan ki piye? Aku tak marndol. Kok sing gone teng pundi to pote? Karep apa? Tak jukuke. Nang nglar kolah ae. Lar kolah lang, gua ketemu Pak Bledak aku ya seneni meneh. <laughs> Wongé turu <ruwa>, kok mau. <laughs> turu to. Banget yeah. dong. Klo sekin <tuh> kena aku rana tangi, mah darahnya aku lungo, isa lungo. <tuh> <tuh> Pantat juwoke pote? Neng nama mampet Alah orang. Munanggeri se klo se. Sek ke klo sepoke? Sepoke kona. Sesok maleh ni ko enten opo toko dadak nginjen-nginjen ki. Bahoyo. Nginjen kan kinen-kinen rawes koyo sesepuh. Hmm. Dipundi-pundi karo para abdi ngih karo padang sentono sa. No. Jenggola nuk, wabe harap pun setia eh, tuku, kakak penyanyi. Ah, Kencik, kantor. Loh, pot kok suwe banget, toh. Loh, Kaka kakang. Dihajeng. Kakang prasanta. Ah, diajeng. Iya. Kayang ngono kucu, kak, kayang ngono. Penjeneng dateng pulau, toh, kakak. Jom. Eh, anak apa? Boten, anak huh? boten. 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 Loh, anak gelem. Omong nuk, geger. Eh, Mbok. Hmm. Ya, kudu malah matur kok ngono. Mbok. ajeng matur. Mbok. Perkarane nek Matur berkaruah si Sumbito kali omong, Eh! Woy omong Hah? Omong parang muka Ono mesti dagar Mbok! Parang muka nu koyo nopo parang kudu Mbok kudisa to mbok <sukur> Kok karo mban Sumbito nopo mau? Mboten nopo-nopo Hah? Upamekulo matur ngaten Emang kek malah mboten sae Ke dadusan itu Loh naek pancen kudu diatur ke Yau diatur ke Ngonolo mbok Loh matur seng cekak bahaya pocong Loh, Aduh <laughs> Loh Abote koyo ngene kenggoh Apo tenggoh gudut banget Wey, salah Weh Sa'iki gandeng kowe sing nomenak ke taman dicontoni piye cara ni. Eh, ngaten iki loh lemah, iki. Gusung. Cemlok ke? Blung, blung, kabeh. Iya. Neku tulong niku. Kek tengah. Lek mener piye? Nge-ngaten iki. Cekli, mang cekli. Iya. Oh di video ini, Nah, kalau nanti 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 aku, wih, tangannya ya cekal-cekelan, lho. Nanti mana aku, lho, yang nanti nanti? Lho, kakak kok kates? Bajo, nak, aku yorawangun, Kok tadi cekel cekelan Karo? Benak pot, sing pecah. Ini iki mau sing nah, uh. orang kejarak, nak, mau. Hmm. Eh, mau, mau, mau. Boten, boten, boten. Lho, iki mesti ana mm. wow, perkara sing didelekke lho. Anu kula cekeli sikile. Heeh. Lha kowe iki kok ya malah gawe perkara to tak rasak-rasake. Heeh. Kula niku semeret perkara kok nek mboten semeret perkara. Mesakake kadang ku ta kowe gelo iki coba to sawangen. Kula menika menawi matur saya mesakake ning kula rak mboten wani matur. Perkawisipun mboten mm. mm. badhe kula aturken. Menawi kula aturken patas. Hmm. Panas. Iki aku malah tratapan lho kowe kandha kaya ngono kuwi, Mbok. Kok dhisik ta napa kok panas, Mbok? Lah di mriki ta. Ana apa ta? ndak mireng ndoro kan stresen. Heeh. Ana. Wah, niku. Heeh. Ndoro. Niku anci-anci, jarane kula takon. Anci-anci sapa? Anti-anci -anci pecah niku lho. Napa panci anci kula. Hmm. Tijak rindek-rindek mah bantar banget. Lah kurak yuk kagetan saan cek sopo ngono lho <laughs> mbok. Lah kok nyur nesu toh yuk. Nyur rindek kek ngadam <laughs> reki. Sengsero leh amang kok. Sengsero nah, nekru ngu penjenengan kok yuk. Ora janeki hmm? o nopo toh mbok? Mboten wanter menopo-menopo. Menikawau di keleresan kok kula sumerek. Ngaten. Neng es tani pun Alah. dadi sampean ngarani wae to. Nek sampean ngarani wae aku malah tenanan loh. Eh, kok e, dhisik. Nah, ora <tik> td <tik> mung <tik> gini <tik> neh. Ara-ra diarani, angger baya ditingali. Ora dodokane iki ana apa to? Ora sami matur <tik> sing werna-werna wong kula niku ora apa-apa. Menika luh ndoro. Di yu. menika man pot man cek pot njin pacar bondan lho hmm? badhe nginjen sinten panjenengan menika lho kakang badhe nginjen sinten njenjen kowe bengi-bengi aku rak are dodok-dodok ora wani kok ora usah wis kulino panjenengan menika mangertos kok yo paham kula caosi prisa wong tindak ngematke hmm. sing hmm. ora nganggo nginjene kok ngendikanipun ning njenjen nikmat. Heeh. Karang nikmat nek <tip> njenjen kuwi aku. Apa yo karo garwane kok njenjen. Menika ngaten mbok bilih ngatosaken hmm. panjenengan dalem menawi sare menara ra jodoh. Kok hmm. gele singepan ora rapet ngono gak. Hmm. Nggih to. Juru are tak juru le menake yo kepi aku nang <tip> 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 Men saged wis lah kok lajeng dawah. Kang ingkang mak glodak menika wae. Menika Kang Prasanta dawah, Ndoro. Dadi mak glodak. Kang Prasanta dawah to. Nggih Mbok. Ya aneh to ya wong arek musul garwane kok metu pengkeran kuwi kepiye to? Nggih niku rak Menawi kula mestani tiyang menika badhe culika, mboten purun Sejato Janjane sejatosipun badhe ngupati sinten to, Kakang panjenengan menika? Yo golek okal oh menawi kalian kula kok nginjen yeah. badhe nginjen sinten panjenengan ah. menika kakang oh, ya nginjen kowe kuwi ning kudu pener kamar ah, menawi ngaten ah, ah. menika panjenengan menika lho oh niah kowemu nginjen sinten nginjen kowe terus sing nulungi sapa mbok sumpita sapa sing seru sumpita ah oh, Satan nggih, Kak. Tepe-tepe saking kepatian dumugi wonten ning mriki jebule mung arengi njeneng ora ngenjen kula ning njeneng Sumbito nggih. Loh. Sakmeniko sampun wonten buktinipun menawi panjenengan menika sampun mboten gantosaken kula. Insyaallah. Seneng. Wah, esti seneng. ya pinter banget to ya. Kula tulek ora kaya ngono kuwi. Kula menika mboten damel-damel. Nah, kowe bener kok, Mbok. Kula menawa kakang prasanta kowe ora duweni milik liya, ora bakal nginjen-nginjen kaya ngene iki. Tur hmm. pula rak mboten pun bon wadul bon tiyang, mboten pun kandhani tiyang kula nah. menawa semerep tiyang hmm. mbak kanthi mripat kula tiyang mbak jamel-welel. Sampun cepeto kang Mbok menawi ngaten menika. Niating manah kula menika rumaos kula menika menawi kakungan sisian sampun sepuh menika mboten badhe nuwuhaken cubria ning kok sak menika malah dados kados ngaten lho Kang Bu lan bojone seliramu lho diajen Wisto lho kok garwamu kuwi to lha anjeun sampeyan bandara kanes ten ana apa menika rak dawah heeh ingking wonten mriku namung kula Sopo yang nulungi menawi mboten kulo. Nah, ini orang niat nulungi nengwes di sejong gitu. Di eh, sejabni? di jarak. Lah, yang jarak nulungi kuwi mergo kepleset. Penjenangan menikau sejati si rak namung kepingin pinanggi kalian sumbito to kakak. Mboten kalian kulo to. Ayo, karo kowe yaji. Pak Kopyetaya. Aku ki ibu. Nggih, menika wiwit wonten kepatihan no. Milo Sujana kaliyan kula. Sapa, <tutup> sapa kok sapa-sapa karo aku ki aku njur ketok apa ngono. Jamban, omong ra ngono kuwi to, Mbok. Bondoro ya lumrah-lumrah ning kathah-kathahipun. Piyayi kakung ming kathah-kathahipun. Piye, uh Mbok, -uh. piye? Piyayi kakung mena la loro lalen. Hmm. Piye kuwi tegese, Mbok? Karo wong liya, karo bojone dhewe niku sok-sok niku lali. Nek karo bojone wong liya kuwi dieleng-eling wae niku. sok umum kok. Insyaallah. Kok kowe iso kaya ngono? Kene, Mbak. Kene. Mbak no. Cantreng sotak jiwet tenang Iyuk luk kwe. Ya ampun, ya ampun. Ini -tern. beda ta ya. Ini ngapu ngono ito mbok? Nge. Wes, wes, diajeng wes. <tuk> Kowe ada kaya ngono kwe kwe, aku karo kwe main pegatan. Konjor aku dunga-nggai karo Mbak Cantreng, eh, dong kwe. Boten oh. alang mbok, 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 yeah. dodok lang, boten lonten rawas ngaten menikok. Isi nipon lona bledak, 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 bledak. Hmm. Boten lonten sana sipon temui rong ngopo Ya sengarom lebuneng kono, temuneng ireng kak. Coki saat ini kak penjenengan kanestren, sukuni pun kiprasontom Sampun penjenengan kemauan ini kak presa ini. Ini kemauan kera keseliyo. Neku kue malah matur luwun. Wah gede banget ini. Sengen ditemuk. Kamu berdua ditemuk kue mau. Hah? Mau gaten bengkau ngaten itu weh. Gede sih. Mong menika wae namung kula uh -huh. namung nyuwun sewu nggih namung mijeti anggenipun biru arem nika kok kula mboten hmm. napa-napa niku ageng niku ning ora ora ngapa-ngapa to ya Saestu <susuk> Kakak aduh saiki alus banget jek karo Piye Yayi panjenengan -dap menika kok dalu-dalu tindak wonten ing mriki badhe menapa Aku kuwi di didhawuhi karo ibu nggih kaya ora luruh oleh Ditawuhi buku Dono Warso, kok ora kundur karo garwamu kanastren ki apa sebabe? Injih. lembu <laughs> kula. Engko nek tak gugah ndak malah mesu nesu, -nesu. Areng neng iki wis wengi jujulen kono. Oh, ngaten. Konen Bali neng Kepatian. Oh, ketemenika ta. Mulih aku njinjen mau. Injih. Ning tak mboten njinjen jane sih pun Ora nggon njeneng gonmu ning kleru. Oh, oh, <laughs> kleru menawi Kula namung kok, Kakang. Saiki mubong-bonge kondur. Oh, Dalu-dalu koyo menika pon resiki room yen sukunipun pon. Manapa... Lha ngresiki kepiye carane? Ya diwicihi. Napa ngatepal koyo ngono arep pon. Menek onjo ora pamit kok onjo arep ayo piye to Kang? Heeh. Sak menika kapang kula menika sampun mari nji. Mm. Kula mm. nyuwun pamit rumiyin. Oh, meniki kok dipun Iya, mengko tak rumate, Mbok. Mengko aku sing bakal ngrumat. Iya, iya. Sing ati-ati ya diajeng incil. Sing ati-ati. Ning semanten ugi aku njaluk pamit sesuk dolan nang gonmu. Mawi tengget iki napa kerso? Dene. Munggo-munggo, paman. Iji, ini sendi ko ngesto akenda. Munggo-munggo lenggaipun, paman. Iji, nyaket riki. <kuh> paman temenggung probiolan kowe, prapo. Iji. Katus bundi panji brojonoto. Milo mirunggan, paman. Kulo wadal meniko ngeresaakan pepanggian kalian paman temenggung probiolan seliramu, prapo. Ndhi. Mila wonten perkawis saking damel, Ribet manah kulo, Pak. Iki perkawis menika ing badhi kula suwonaken Priso. Wonten ngarsa pinandalem Raden Panji Brojanata. Kacariyos kulo menika sawek ngadepi Ki Patih Jaya Bodro sak andanipun. wonten ing tapel wates. Namung wonten sasdunggal ing abdi. Nampi dawuh saking ngersanipun Raden Panji Brojono. "Oh supados kula menapa deniah ditumenggu." Prabu supados ngadhep wonten ngersanipun Raden Panji Brojono. Badhe paring dawuh menopo Raden Iji menawi wonten kepareng panjenengan Kulo kalian kakang Tumenggung Prabi kepareng miterang menapa ingkang dados kersa Raden Panji Brojono <coughs> nata. paman Prabio lan sliramu Prabu. Iji khatespi. Perkawis menika gi wonten sambetipun kalian peperangan ing antawisipun jenggolo Jenggala lan Prabu Kediri menika, Pak. <tuh> Mestinipun panjenengan sampun uninga. Menawi ingkang minangka dadakan ta winangka unjeraning perkawis. Injih namung dawuhipun Yayi Panji waneng pati kalian diajeng anggrain. <tuh> Mila nembe kemawon katimbalan soan sowan wonten ngersa dalem Prabu Lembu Ami Luhur. Kadawuan supados nyirep peperangan keng sak meniko dumatus meniko paman. Kadawan nyirep inci. Ih, setunggalin coro yang keng nyirep peperangan meniko inci namung kedah misaken. di Mas Panji Wanengpati kaliyan Diajeng Anggraini. Hmm. Sebab idinamung menika ingkang saged ngrampungaken perkawis. Namung menapa badhe kelampahan perkawis menika Raden Panji Brojono. Awet <coughs> ketingalipun Raden Panji Wanengpati kaliyan Sumudewi Angreni. iya ketinggalipun milo sampun sami tersenangipun <kuh> iji mungkuk ingin dibun sebat temanten inggal kulo gardah pemanggit menawi perkawis menikot <kuh> beten bade sakit kelampangan menika raten panji brojonoto <kuh> milo nji nji pak nji nangin bade kadus puntik mali menawi Yayi panjiwaning pati mboten dipun pisahken kaliyan diajeng anggrahi. Peperangan mboten badhe rampung. Lan samangke badhe kadah Bebanten mboten ngemongaken para prajurit. Kalbet ugi kawula ingkang mboten mangertos perkawisipun dados banten wonten ing peperangan ini. Pun dalem sejibun. Piye, Prabu? Menawi wonten kepareng kula ngunjuk atur wonten pun, panji brajono terang menawi anggra ini kalian waneng pati menika sampun kelempahan daw tegesipun sami-sami Mungko mongko saktemenipun perkawis ingkang dados undering perkara menika anggenipun sami daw sakteme Anggen pun sami kekadangan ing antawisipun Jenggolo kalian Kediri sak petawis cecongkrang. Heeh. Engkang dados talenging manah kula utawi ingkang dados pikiran kula. Menapa panjenengan dalem sampun wonten cara ingkang kangge misahakan antawisipun Angreni kalian waning pati. Mm -hmm. <coughs> Prabu Adikoh. menawa cara nggonku bakal misaki katresnane yayi panjiwaning pati karo Giajeng Anggra ini. ...yo pancen aku Aku duwe cara. Nah iki perkara ora perlu tak nyendikaki marang Kuisak Lur. Misaki kan baku, mm -hmm. mm -hmm. kepiye carane nyirep peperangan kang tuwa iki? Mula aku ngersake kuwi sakluruh padha ngadhep. Iki menika kajeng kula paman Prabu. Panjenengan kekalih badhe kula kanti. Manggi kipatih Patih Jaya Bodro lan para prajurit saking kediri. Kula badhe suka katerangan. Menawi samangke perkawis dawuhipun Yayi Panjiwaning Pati Kalian diajeng Anggra ini saestu badhe dipun pisahaken. Kula ngaten menika badhe nyirep wontenipun Tauru menika, Pak. Nih, wontenipun pisah anggenipun sami dawuh Kanjeng Pangeran pati, teges peperangan dipun purnani. Nah, Mestine sampun rampung. Eh, sebab ting-tinggu perkara ya kuwi to. Injih, injih. Inji. Mila leres. Pangandekanipun Raden Panji Brojono. manawi keparingipun Raden Panji Brojanata menika kados ngaten iki patih Jayabodro badhe nampi sedaya dalem Raden Panji Brojanata eh, inji mugi-mugi kemawon mekaten pramilos sumenggu sampun ngantos kedangun panjenengan kula kanti manggi para prajurit kediri yang, yang sak menika oh ngaten keparingipun iya monggo-monggo Raden sampun sawetawis wektal awaipun piambak anggenipun ngepung ing kraton Jenggala. Namung wis manten ngantus dumugi sak menika mboten wonten perjurit utawi senopati kang badhe ngedali wonten ing jawining Beteng Rekyanopati. Ing ajeng kula menika sampun matur tar Kyanopati Jayabutra. Amnawi nyan dalem kenopati jayabodra menika kersa ndharatur kula. Kula menika sampun yakin menawi perkawis menika tumuli rampung. Namung atur kula nggih kenopati no Malah kedangon mapan wonten ing pakuwon menika. Tumenggung Jaya Wrekso lan kowe temenggung Jaya Pati Iji. Iji. Terus bunyi. Terus bunyi. Aku ngerti lereking aturmu kowe ngluputke aku. Mergo aku ra paring palilah kowe lan prajurit Kediri mlebu Beteng Jenggala. Iji. Hmm? Nek dudu aku sing mandegani, bisa kelakon ngono. Nek aku iki jojereng wong tuwa. Aku iso mikir, aku iso nglimbang, iso metung yen nganti projurut kediri mlebu ning Jenggala. Ora basa so perang. Tegese bakal kleru. Klentunipun dos pundi? Inji, Klentunipun dos pundi? Wis wali tak ngendikake. Yen kediri anggone ngrabo soprang ana ning Jenggala ki ora bakal ngel ngelar jajahan. Inji, inji. Ora mangat, bakal ngendih panguwasaning liyan. Injih. Ning go buku penggalih dalem Sang Prabu Lembu Ami Luhur. Anggoning daw pakip panjiwaning pati karo Anggren. Hmm, injih. Namung kula lan para prajurit ing kedhiri menika kadhawan majeng wonten ing peperangan. Tekesipun badhe kados pundhike mawon perkawisipun. niku samun cetha menawi badhe pasulayan ing antawisipun kedirilan lan Jenggala. Nah, panggarsaipun para prajurit ingkang sadeng-dengipun remen dinaaken dedamel, nggih, ngetinggalaken kesagetanipun lajeng dipun candhet, boten dipun keparengaken mlebet wonten beteng Jenggala menika kok. Nah, gela manahi Puntarkiyana Pati. Menawi rumiyin mila mawiwih tangater menika syair ing ono Pati. Namung sak sampunipun sampun dumati tampu ing peperangan antawisipun prajurit Jenggala lan Kediri. Menika rak kedahipun dipun lajengaken. Awit menawi mboten dipun lajengaken ing samangkeipun awakipun piyambak menika kedang nangipun mapan wonten sak jawining kraton Jenggala manik menika sipate. Monggo pitang Menawi eh, perjurit saking Kediri menika saged mlebet wonten ing Beteng Jenggala. Perkawisipun lajeng rampung, rak boten gedhangon anggenipun. Inggih, mesanggrah wonten papan mriki menika beyanipun pun rak injih sekedhik to. Rakyat, ah, nah, injih penemuku beda karo penemumu. Tes penemumu to mule mlebu ana perang rampung, nah, injih. Monggo karpu iki direndere nggih. Ojo ke susu rampung. Hmm? Oh. Ojo ke susu rampung. Hmm. Kok Kodoh. moten ke susu rampung? Kodohan, kodohan, kodohan. rampung. Kana aniki diewer-ewer. Tingkawidowo prajurit jenggolo. Bihani pun menikul. Raga ngirang suming para prajurit ingin sami mesanggara, wonton ing pesanggaraan beriki menikul, rakata sangat. Raga tinising raga tinagoro. Hmm. Wah, nek ragat negara aku iki mung temenggung meng maju perang kok mikir ragat. Wah, menawi aja oh, eh. Nuwun sewu. Menawi dumugi mriku, Kyono Pati. Menawi kula matur ing perkawis beya kok lajeng Kyono Pati akan menawi dipun ewer-ewer. Menapa woten sambetipun kalian ragat menika? Nah, sambungi karo raga awa dhewe maju perang. Injih. Perang iki ora perang bubuh. Ora perang paten pinaten. Hm? Injih. Ning perang gawe sing prajurit jenggol. Namun, hmm, namung dipun gegira to. Lah, prajurit jenggolo miki. Gegiru. Namung pun ten dalem semono. Oh, Kaya kebo kae. Hmm? Menika ora gending kepukiro. Dipun nah. gegirone hmm. dipun hmm. nedalem ajri. Menika nah, wontenipun tamelang. Koko pokone degegiru lan jur wedi. Oh, ngene. Oh, Angku wis gelem ngamuk, mripate abang. Njih, mripate. Kok Katos. eh? Katosin koyo mripat kecolok. <laughs> kecolok abrit. Ayo. Ning aku wis tau nyolok kleru. Ati tindah. Njih, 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 njih. Ngelingaten Joyopati Joro. Njih, njih, meneh. nek nganti ora ono kabul kawekasane ora kabar konjenggolo jenggolo kabeh tak bali lah mlebu ngelingaten kalau perlu ngendakken oh, gang Iki wilerwo karo tanggung jawabmu ungu, anggonmu dhadi perjurit ing kaki. Iki, iki, sediko, ungu sotok. Kaman dilulus sekol ranggani. Sambut. Iki, ini. Daspunti menikorati. Kari dicancot lagi. Menikoki pangis, coyobo. Tiang, tiang, jenggolo menikok ngigit-igit sangat menarik kalian. Haji, tiang, tiang, kerdis. Samisio gode damel ngepung. Kata daspunti menikorati. Iji, kulo namung kantor nunggu, dawe pun panji brojono to. Iji, kulo kalian penyeringan, iji, keda, keda sabar. Oh, ngaten. Paman Patih Joyobodro. Angker panji brojono. Bro brojono to. Kurentu, kurentu, <tuh>. Brojono Ayo, brojono to. Apanya yang ya? Brajonata. Kleru. Brajonata sing bener. Ingkang leres Brajonata. Monggo ingkang klentu panjenengan. <tuh> <tuh> Kowe. Menko... Mados nopo nggih? Para prajurit lajeng panjenengan dawuhi supados ngepung kula siaga dadamel. Hmm. Tan murung badhe perang. Oh. Perang dipun lajengaken kediri mengsah Jenggala. wonten papan rupak wani jembar menapa malih? Iji, senacan iji. klo menikau sampun kathah umur ibu. Sao gertangan klo tasih purun kemelawai, si klo tasih kiat jangkah, ketugi. Klo ngerampungi prajerit njenggolo datangi wontening pakuan menikau. Kipat nih. Iji, iji. Sao boy, klo tumenggong prapoh. pangling kalian klo. Ingkang Malik Kusuman temenggung Brobo. Eh. Wah, Raotak Rapati tak gatekke kuwi. Eh? Kulo iki badhe perang niki. Pun nempake wong omah kulo sak niki. Kepengin sumusul ngedengan menika. Menika sinten ingkang Brojon? Kona, Pak. Kulo mboten ngomongan kulo niki. Sinten ingkang Brojon? Kona, Tudang-tuding meripatmu pendirangan, omong-omong tericis. Wah, itu ngerti orang. Sehingga ada dikasih apa, ngerti orang. Nge? Dering, brojotono no, bro, kok brojotono. <laughs> Kaya kipatih Jaya Bodro, pepatih Kediri oh, diri. Orang ngerti kita. Nah, penipuan, agaknya kok meningatan menikau? Ano nyebat penjenengan? Saat temenipun penjenengan menikau, lepat. menawi kuluh badhe nandingi kaliyan panjenengan. Hmm. Nglerokke pepatih ing Kediri. Heh, kowe kok dadi nglerokke pepatih ing Kediri, heh? Kanjeng hmm. Pangeran Pandi Pandibrajnata menika temenipun badhe wonten pirembakan kaliyan Ki Patih. Badhe nglajengaken anggenipun sami bondhayuta. Ih, mangkir umiyen, pangeran umiyen Paman Joyobodrolan. Panjenengan iji iji betah rembagan kalian ingkang kawobgan kemau iji iji siten prajurit ingkang rucah wanton mwingking wah makatan iji siten iko prajurit ingkang pungkok menikok he ingin waku wungkok eh pendirangan oh mesti woy eh patraping prajurit ngadepi mungsok mesti ngineki eh warg ngop warg kawok eh disembalan ke wotor wotor maingkong sing jecek ngedunek wistong wong mingkar mingkar mungkong mengaku lagi warg rebukan ayok ini rebukan ini Urah, engkau sike. Sampun-sampun-sampun. Ih, ulo nyun pangapunten, mbak ah, Munawi. Samput prajurit kulo, wonten engkeng klatenan. Enggak ten, pamat. Katus punting, kir. Tumugi kulo wonten engkak pakwon menikom, ilo kulo badi. Wonten perkawis engkeng badi kulatur haken. Samput kalian peperangan engkeng dumatos antawis sipun projo jenggolo, kalian projo kediri. Badi wonten. Iji. Tegisipun dereng wonten. Itu, kok sampun wonten. Mosah wis ana. Kok badhe wonten. Inging wonten malih mbok bilih ngaten. Pun lajengaken ngloko. Inging ngaten. Supados peperangan menika enggak rampung. Milo menapa ing dados kersanipun Paman Prabu Lembua Misino badhe dipun pinangkat. Tegesipun katresnanipun Yayi Panjiwaning Pati badhe dipun pisahken kalian ya sing Hmm. <tuh> Menawi sampun dipun besahaken, yih samangki tentuki mawon Yayi Panji kalian diajeng Candra Kirana. Loh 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 loh. Mangke rumiyin, mangke iki. Kula sak mboten ngampah adaning kegiatan kula niki. Oh, mempeng niku malah penjenengan pangandikan mboten entek-entekane. Mengkos kini. Wah, gue tanding, toh. Tanding pula menikok. Nek, gue liat tanding, mungsum waku. Wah, mboten padeh pedih, pula. Mungsum waku. Sampun penjenengan, oh, Sampun penjenengan. Upami penjenengan menikok, ungguling Yudha, limrah. Namun, petang dicekap cekap pula kemau. Sopo gue malang kadak. Hmm. Aku senopati ke Aku isi ngerti, dadak gue takun-akun, takun mahu, toh. Hmm. Koe data ngabari aku meneng ngopo kowe? Perjurit wungu rasane apa to? Rasane to? Eh? Dipun lajengaken. Rasah diteruske engko. Singar perang ki Mboten ming mboten ngomong e kula Angger Panji Brojono to? Iih kula pam. Menawi kersanipun Sang Prabu Lembu Ami Luhur angger Panji Panengpati kaliyan Anggreng. Inji. Menopo Sang Prabu Lembu nanggel. Iki tak kesipun dawhipun waneng pati kaliyan Kangger uh, Candra Kirana. Perkawis meniko Rama Prabu Lembu Ami Luhur lan sedaya para sesepuh wonten keraton jenggolo nanggel perkawisipun, Pak. Oh, nggih. Yih. Meneng ngaden kula tampil. Kula tampil Sang Prabu Lembu Ami Luhur. Ah, nggih. Mila sak meniko kula suwun penjenengan kundur wonten ing kediri, Kediri pra prajurit kulaaturi nganti kundur supados ing mboten wuhaken perkawis malih wonten ing kraton Jenggala mriki Bapak mboten panjenengan suwun kula tentu badhe wangsul ah, sampun rampung wajiban loh ah, iki prajurit mlunggung oh, lajeng prajurit Kedip bali ana Kediri balik, <tuk> cok kurnawa kabeh ora padha nglirwake dawa. Yo mung wae penggalih rama temlawung. Eh kok gene yo. Kediri ora ndang entuk sulak ing padhang. Mula kanthi mengkono. Nger kertosari. Rama mundhut priso banjur piye Kang Mbok Sekartaji kaluh tondro kirono. Hmm? Inci kepareng matur namung saderengipun lepat nyuwun sih pangapunten dalem loh. Iya iya. Sakdangunipun ingkang putra kadhawuan tansah caos panglipur. Dateng Kang Mbok Sekartaji soho sawetawis abdi keputren tetela ngantos Tumugi Titiwanci menika Kang Mbok Sekartaji Tasih Nandang Sungkawa. Isih sungkawa Isi. dinten-dinten ingkang pun, kangge suka sami suka kalian para abdi namung panjenenganipun namung kendel kemawon wonten ing salebeting patunggon. <tuh> muga gusti kang paring Pepadang banjur maringi pepadang marang kula warga kediri. mongko mboten kirang anggen kula caos atur so caos panglipur murih penggalihipun kanggok sekartaji enggal lileh parantini samangke masih nandhang sungkawa punan dalem Sewu keparenga kula badhe nyambet sedaya aturipun di Mas Kertosari iya piye gunung sari di Mas Kertosari kados menika reneng sliramu kuwi kang kapasrahan supaya nglipur penggalih kang mbok iki kudune ya sing bisa monggo tangas sing bisa anggone ngrem-remi Sekartaji. Karu meneh priya sing bagus ke ora. Ora mung Kang panjiwan yang Pati. Okeh priya sing bagus. Nek nganti kebablasan Kang Mbok Galuh kuwi anggone mengkali. Iki mengku tundone sing nandang kapitunan ya Kang bok Galuh dhewe. Inggih. Ngaten Iya. punar ko ikung sari lan kejaba saka kuwi di mas mb menawa kang mb kuyang lingsem ring kang mb kuwi rumangsa jejering putra nalendra kok bakal dawuh nganti cabar mb bileh namung menika rama anggenipun kang mb galuh candrakirana menika sanget anggenipun menggalih cabaripun dawipun kalian Kang Mas Panji waneng Pati. wonten dalem sawu Kang yo, Mas Gunung Sari. Yo, kepiye, Mas? Inggih ngrayi estonipun sampun matur kathah. Taos panglipur angger ripih penggalihipun enggal lilih. Parandene kados teni penggalihipun Kang Mbok Sekartaji mboten saged ungkeh. Tasih kerem wonten ing raos rudate. <tuh> Kui aneh. Aneh sangat lho. Ora jeneng aneh anger Gunung Sari. Inji. Awit ngono. Kang Mbok Ayunir. Inji. Galuh kuwi ing semu wis katon jan banget marang Kang Mas Panji Wardi Wanengpa. Kaya wis bisa. pisah. Dadi jurromo barang, wah aja wis. Dadi konggang atiku. Konggang penggalihku. Ana ing kinikirh ning ingsunku jejereng ratu. ingsun sing mestine tetep wutuh ngayomi kawula kediri banjur direbeti dening Kang Mbok Ira. Inje inje romo. namung kang susah inji anggen kula penggalihe ora ming ingsut inji njenengan para kadang sentana inji para nayaka inji para prajurit senopati uga kabeh padha ngrasakake inji namung anggen kula nderek priatos menika kang mbok galuh menika kesangetan anggenipun karep menggalih kang mas panji waneng pan Monggo menawi saking kawasan kulon. Kang Galuh menika. Ami sandwich kepanggih kaliyan Kamas Panjiwaning Pati. Kok ngantos Kang Mbok saged kerem ing Kasmaran. Sira iku kepriye to, Binsari? Lah wong anggar Pati lan Kang Mbok Ira Galuh iki kadang. Injih karang goni kepang nggih iki mboten maiben sinasa kadang namung menawi kang mbok kaliyan Kang Mas Panjiwaneng Pati menika ora awis-awis anggenipun kepang kito. Ya ya mung ngono wae Guningsari. Injih injih. Muga-muga peteng ing jagat kediri kang saiki lagi peteng angendhang. Banjure entuk sulak ing pepadhang. Injih namung ngaten Rama. Estunipun Kulo menika ugi rumas ketun lan kedubung. Iye sampunipun Romo dawuh dhateng para nara praja ngritaken prajurit ing Kediri supados ngluruk wonten ing Jenggala. Iye sinau menika namung kangge ngagar-agare. Namung menawi perang menika ngantos kedadosan saestu. la jeng pundi lo ing inih para raja-raja ingkang sampun memitran kalian ing gedhir bener sira Gunung Sari sarilan sira kertosari Iji. Iji. panjen sak temene rama kuwi ora mentala menawa ngerekake perjurit, aning jenggol kuwi sak temene orang tapa yo men Rama kuwi marang unjuk ature Patih Jaya Badra. Lah upama Rama kuwi ora dibebolehi dening Patih Jaya Badra mesthine ingsun ora bakal tumindak kaya ngono ku. Mesthi nakeh dalan liya. Ning semono arene wis wis kepacut. Yo muga wae iki tetisarana mbok menawa mengko pisane kelakone Kang Ayunir Daud karo Panjenengane Prati. Awet ngono nggih, Dik. peperangan kedirilan lan Jenggolo kuwi ora tang sirep. Inji-inji. Wurung mesti bakal akeh korban. Inji, bab sing jeneng peperangan kuwi menang yo dadi pindhang. Nah, dadi akeh bebanten. Sing kapitunan sopo, ya mung romo lan kang mas lembu amiluhur inci leres romo ya syukur menawi romo menika saged menggali dumugi semanten awit kula piyambak menika inci boten mentolor, badhe kados pundi kemawon Wo prabu lembu amiluhur luhur menika tasih kadang dalem piyambak iya iya Mangke menawi ngantos menika kedadosan saestu. Menika mangke badhe ngembet dhateng kawulo dalem Rama. Kawula dalem ingkang boten mangertos sedaya perkawis badhe kembet ing perkawis menika. Lah menika rak saya boten kanten kantenan ing mangkinipun Rama. Iya iya. Injih mekaten ugi kula selak boten tega menawi perkawis menika ngembet dhateng para kamu. Panjerite poro ka wulo alet ingkeng panggesangan menawi sak menikot dering sak wastani muru Iya. Ya mung muga-muga kaya seng, ingsun nindika ake, peperangan niki dang sirap. Ocong nanti kedowodow. Inji-inji, lomo, no inji, inji. Inji, inji. Ulo ginderik memuji, muki-muki, kertengkelampar perang. Aduh, dih. Dih, dih, dih. Senggit, bu. Mau goh? Mau goh, bu. Majengkir mawon, Suwanipu. Mau goh? Dipunantu-antu dinengromo menikomau. Mau goh, weh, Suwanipu ngirit tumenggung Jaya perso, kalian Jaya pati. Ingkir, ingkir. Nun sewu, nun sewu. Monggo-monggo, monggo. Jaya Bodro. Nuwun dawuh timbalan dalem sinuwun. Kanthi becik ngadhepira ngersa ingsun. Toni. Berkah dalem, soan kulo, mangki, non keparngo, yeah. pangestu dalem sowan kula mangkih Raharjo. Nun keparenga ngaturaken pangabekti. Iya. Ingsun tampa puji pangestu ningsun kebat sirata. Toni, sae sampun nampi kula. Jaya wreksa. Nuwun paring pangandika sinuwun. Coba. Siro ingson keparang ake, rodo maju swan. Samunti burung kemarang akan ke jirut, yeah, yeah. sendi kongis tak akan daun. <coughs> Pado selamet, ngadepi ro nengesan dalem suwan kulo kali sing sampi kolo Sungkem pekti kulo kunjuk wonten ngeresau sampi andal. Yah, ingson tompo prayu gak nonggon mungadep. Sendi kongis tak akan daun simpun. Jepati. Kanti Basuki siro ngadep ana ngersaning ingsun. Iyi. Pikantuk berkah so sam, pangestu sampean dalem. Anggen kula nderekaken rekya nepati Joyobodro. Saking kraton Jenggala manik ngantos dumugi ing kraton Kediri. Kas ing rubedo. Sungkem pangabakti kula mugi konjuk sinuhun. Ya. Yeah. Ingsun tampa pangestu ning ingsun kepat sirotapa. Iyi. Saklangkung upamu diklupin nengko Jimat sinuhun. Patih Ceputra, nuwun dawuh timbalan dalem. Sok entrantung penggali ingsun. Ingsun kang kepengin prisa kadiparan kabul kausananane anggone rungkluruk perang aning Jenggala. Ih, kepareng mujuk, saya lepat nyuwun lumunturing dalem singun. Iya, Patih Ceputra. Klampan kula dumugi wonten ing kraton Jenggala. Sineksen, di-ning ab di dalem tumenggung Joyo pati, tumenggung Joyo Rekso, wanto-ning jenggolo sampun tumah di perang. Yeah. Nanging perangipun pun boton mengsah poro Panji Putra un jenggolo, hmm. mengsah pun poro tumenggung Prajurit Rocah. Hmm. Saistu nipun milo meniko engkangklo kajengaka. perang mengsah prajurit jenggolo meniko ing pamris pados dados penggali dalem sang Prabu Lembu Amiluhur. Iya, yeah, iya. Yeah. Saistu sini pun, Perang ingkang temadi wanton sak jawining peteng jenggolo menikot dados penggaliani pun sang Prabu Lembu Amiluhur. Oh, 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 sak banjuri ce, betul. Bukti ini wonten boton wantawes panji brojo noto. Hmm. Je Jonoto. Iya ya. Jo, jo ya, ya. Ngendi kok dateng kowe? Menawi anginipun dawpaken angger panji wareng pati kalian Angreni. Menika Sang Prabu Lumbuhami Luhur nglenggona klentuk. Aduh, ya, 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 ya. Kalimput menawi sampun ate candhel rembak kalian sampeyan dalem. Hmm. Ya. manung kadikanipun angger panji brojanata menawi dawu pipun angger panji waneng pati kalian anggreni. dipun wurungaken dipun pisahaken dipun pisahaken, oh, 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 oh. pisahaken. lajeng kula telesih menawi panji waneng pati sampun kelampan pisah kalian angreni lajeng kados putih. sampun dipun kalihan ingkang putra angger candrakira bener sira jayabatra opo tetep diterusake opo dibatalake utawa diwurungake nek ngono mesti Lah. Kula betah wangsulan ingkang cetha. Hmm iya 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 iya. Ah Sang Prabu Lembu Ami Luhur lumantar angger Panji Brojono to, dipun lajengaken. Diterusake. Loni. Bebesane ingsun karo Kang Mas Prabu Lembu Ami Luhur diterusake, dipun lajengaken. Duh. Ha. Ah. Ya. Ya, ya. ...pengalaman, wangsul, saat ini sampun pegantuk wangsulan ingkang kumantok sini pun. Ya. Yeah. Ngeri putera ningsun kerto sarilan, siro gunung sari. Iya, iji. Terus Tetelo keraton kediri wis ketok trontong-trontong ono suraing pepadan. Inji, Kadi menggunung yang kerta kertopati, ojeng nganti suwena. Ciro ngsun utus ketemu karo Kang Mbok Ayunira. Kowe matur menawa nggone dedaupan bakal diterusake supaya penggali utawa pikiran dang remen. Hmm. Oh, Inji, mekaten dawuh dalem Rama, pareng ila dalem nyun pamit. Mm, nggih, nggih, nggih. Gap Semanten Sudersno Budoyo atur giaran Ketoprak Mataram Kanti Carios Panji Waning Patih Bogdal Niko Ing musono keluarga Ketoprak Mataram ngayu Jokarto sugeng pepisahan Sugeng Pinanggi Malih Wontening Carios Candak Ipun Luwun